Pokoke anggere ana bencana alam utawa pralaya kayata gunung meledos, lindu, banjir utawa montor mabur ceblok, mesti njur disusul karo konten utawa postingan sing nyangkutno kedadian kuwi karo adab utawa cerita Sabdo Palon nagih janji. Aku ora kesusu ngarani yen cerita iki salah, ning uga ora langsung percaya ngono wae tanpa neliti asal usule. Mula ben awake dhewe ngerti tenan, awake dhewe perlu laku utawa tirakat kanggo mangerteni apa sing sakbenere kedadean. Nek awakmu ora kuat tirakat, ben aku wae sing lakoni. Tirakatku yaiku sing kaping pisanan ngrungokno lan maca sumber-sumber sing tak anggap mumpuni, lan tirakat kaping pindho yaiku nekani langsung papan-papan sing tak anggap duweni cerita sejarah. Salah sijine yaiku Gunung Tidar. Sawijining papan ing kutha Magelang sing ana gandeng rentenge karo cerita prajanjen Syekh Subakir lan Sabdo Palon. Mas, makam-makam Bong Cina itu makam umum gitu? Itu dari dulu, Bang. Dari dulu ya? Iya, sudah lama soalnya saya belum lahir. Oh gitu? Iya. Kayak ulama? Oh, kalau yang ulama di atas. Di atas makamnya Mbah Semar sama Mbah Kiai Sepanjang, Mbah Geseng, Mbah Subakir, sama Paku Bumi Tanah Jawa. Di atas semua? Iya, di atas semua. Oke. Asih Mas ya? Iya, Bang. Nggih, monggo. Nek tak sawang-sawang, Gunung Tidar kuwi ancen kaya kuburan lawas. Ing ngisor mau akeh bong utawa kuburan Cina. Lan ketoke isih akeh kuburan liyane sing wis ora katon. Miturut informasi sing tak tampa, Gunung Tidar kuwi asale saka tembung mati lan modar. Tidar, mati modar. Dadi biyen sapa wonge sing wani ngancik tlatah iki, nek ora mati ya modar. Ceritane Gunung Tidar dhewe pancen ing jaman biyen tergolong papan sing wingit lan raket banget karo cerita sing wis kadung akeh dipercaya ing masyarakat, yaiku papan panggonan negosiasi antarane Sabdo Palon karo Syekh Subakir. Sabdo Palon kuwi sapa lan Syekh Subakir kuwi sapa? Kanggo awakmu sing durung ngerti ceritane, tak critani dhisik. Sabanjure lagi mengko diwedhar bareng-bareng, cerita iki bener apa mung mitos? Cerita sing wis kawentar ing masyarakat nyebutke yen ing jaman biyen tanah Jawa kuwi tanah sing wingit, tanah sing angker. Anggere ana wong anyar sing teka rene mesti diganggu karo para dedemit sing ana ning kene. Semono uga nalika ana migrasi sing asale saka Persia, Arab, Yaman lan Cina, kabeh imigran sing rata-rata nganut agama Islam sing tekan kene mesti ora nipak, ora ana tipake, nek ora mati ya ilang. Ilange wong-wong Islam kuwi miturut cerita tutur yaiku disebabno merga dipangan karo dedemit sing ana ing tanah Jawa. Soal bener orane lan piye cerita logise mengko tak bahas ing cerita sabanjure. Babagan sing nyolowadi iki banjur tekan kupinge Sultan Al-Ghabah, Sultan Ngerum. Ngerum kuwi sebutan wong Jawa kanggo Kesultanan Turki Utsmani. Saka sumber sing rujukane saka kitab Musoror, Sultan Al-Ghabah kuwi pernah ngirim 4.000 keluarga muslim menyang Jawa. Ning ora let suwe kabeh padha mati. Dikirim maneh 2.000 keluarga termasuk ulama nanging uga mati maneh. Kari sisa 200 wong. 200 wong sing isih urip kuwi banjur ana sing balik lan laporan marang sultan. Mangerteni babagan iki, Sultan Al-Ghabah utawa Sultan Muhammad Siji banjur ngirim para ulama pilihan sing cacahe 9 kanggo mimpin rombongan ing tanah Jawa. Saliyane duwe keahlian ilmu agama lan komunikasi, 9 ulama kuwi uga ulama sing duwe keahlian kayata pengobatan utawa dokter, ahli lingkungan, pertanian, peternakan, tasawuf lan ilmu ru'yah. Salah sijine yaiku asmane Syekh Tambuh Ali bin Syekh Bakir. Ana uga sing nyebut Syekh Muhammad Al-Bakir. Karo wong Jawa, priyayi kuwi diarani Syekh Subakir.
Syekh Subakir kuwi asale saka provinsi Lorestan. Lorestan kuwi termasuk provinsi Persia utawa Iran nek saiki. Ning nalika semono Iran kuwi isih sak ngisore kekuasaan Turki Utsmani. Tujuan dikirime para ulama iki ora kanggo ngajak perang, nanging kanggo ngenalno agama Islam ing tanah Jawa, sakliyane uga dagang. Sakwise ngancik ing tanah Jawa, Syekh Subakir ndanggake nglakoni tugase. Panjenengane investigasi kanggo orientasi medan, kanggo ngerteni panggonan ndi wae sing kudu ditekani dhisik. Lan sakwise nekani papan-papan sing dianggep wingit kayata ing Gresik lan Blitar, banjur Syekh Subakir nerusno laku nganti tekan Gunung Tidar. Panggonan sing saiki dadi papan latihane Akmil iki biyen minangka markase para dedemit level 1. Gunung iki dununge ana ing pas tengahe Pulo Jawa. Ing kene Syekh Subakir mendhem watu sing diarani Rajah Aji Kalacakra. Papan raja sing dununge ana ing puncak Gunung Tidar iki saiki dibanguni tugu. Tugu sing ana tulisane huruf Jawa So ping 3 lan diarani Pakuning Tanah Jawa. So ping 3 kuwi artine sapa salah seleh. Mitos sing wis nyebar ing masyarakat mercayani yen Tanah Jawa kuwi mbiyen montang-manting ngiwonengen sadurunge dipaku. Lan sakwise Syekh Subakir makoni Tanah Jawa ing puncak Gunung Tidar, Tanah Jawa dadi anteng maneh, gak montang-manting. Nanging iki jano sanepan sing arti sejatine tak bahas mengko. Sakwise rajah dipendhem ning puncak Gunung Tidar, let ora suwe efeke langsung krasa. Ujug-ujug ana angin kenceng, bumi gonjang-ganjing lan langit kelap-kelap. Jin sing ana ing kono kepanasan lan mubal. Para banaspati, gendruwo, ilu-ilu, jerambangan lan dedemit liyane sing kekuatane gedhe padha misuh-misuh. Sapa wonge sing wani ganggu panggonanku? Para jin nggoleki sebab hawa panas sing marai dheweke ora betah. Nanging sawise ngerti sumbere, kabeh padha rawani, kabeh padha mundur lan ngrasa ora duwe kuwasa apa-apa dibanding kekuatan sing digawa Syekh Subakir. Akeh jin sing ora kuat lan akhire milih nyingkrih mlayu saka Gunung Tidar. Ana sing lunga ning Gunung Merapi, ana sing lunga ning Gunung Serandil, ana sing lunga ning Laut Kidul, lan ana sing mlayu ning Alas Roban. Saka kabeh jin ing kono, ana salah sawijining jin sing paling duwe kekuatan gedhe, yaiku ing crita iki diarani Eyang Ismaya Jati, utawa Danyang Semar Badrayana utawa Sabda Palon. Ing crita iki sabanjure tak sebut Sabda Palon wae. Soal jeneng iki tak bahas mengko. Sabda Palon sing duwe kekuatan linuwih nekani Syekh Subakir lan akhire adu kasekten. Nanging Syekh Subakir tibake uga dudu priyayi sing gemen-gemen. Syekh Subakir kuat nandingi kasektene Sabda Palon nganti 40 dina 40 wengi. Akhire Sabda Palon ngrasa kuwalahan lan njaluk rembugan. Mergo niate Syekh Subakir ancen ora nantang perang, mula Syekh Subakir sarujuk karo usule Sabda Palon. Pungkasane Syekh Subakir lan Sabda Palon nggawe prajanjen. Ing ngendi prajanjen kuwi kudu diugemi. Yen ora diugemi ana konsekuensine. Ing crita tutur prajanjen kuwi isine yaiku Sabda Palon ngolehi Syekh Subakir lan para ulama liyane kanggo dakwah agama Islam ing tanah Jawa, nanging ora oleh meksa. Yen meksa mula perjanjian batal lan Sabda Palon arep nagih maneh sakwise 500 taun. Syekh Subakir deal, Sabda Palon uga deal. Poin kaping pindho yaiku Sabda Palon ngolehi raja-raja ing tanah Jawa diisi saka wong Islam. Nanging kanthi syarat ora oleh ninggal budaya Jawa sing dianggep apik lan selaras karo agama Islam. Syekh Subakir deal lan Sabda Palon deal. Kesepakatan kuwi digawe lan kanggo jaga-jaga Syekh Subakir uga wis mendhem tombak ing Gunung Tidar sing diarani tombak Kiai Sepanjang.
Sakwise kabeh wis disepakati, Sabda Palon sing maune kontra karo Syekh Subakir dadi melu gelem nyengkuyung usahane Syekh Subakir lan gelem melu ngembong tanah Jawa saka Gunung Tidar. Nanging ya kuwi mau ing prajanjen kuwi uga ana klausul ing ngendi yen poin-poin kuwi mau ana sing dilanggar, Sabda Palon bakal nagih janjine sakwise 500 taun. Prajanjen iki sing banjur disangkut pautna karo pralaya sing kedadian ing taun-taun kepungkur nalika video iki digawe. Apa bener ngono? Monggo dilanjut. Asal-usule Sabda Palon iki rada angel diwedhar. Ana sing jelasno yen Sabda Palon kuwi salah siji pengawal, guru, penasehat utawa abdi daleme Prabu Brawijaya V bareng karo abdi liyane sing jenenge Naya Genggong. Ana uga sing jelasno yen Sabda Palon kuwi Semar Badrayana utawa Ismaya Jati. Lan ing versi liyane uga ana sing nyebutno yen Sabda Palon kuwi titisan utawa reinkarnasi saka Semar. Yen disangkutno karo kisah Syekh Subakir, iki jelas bingungno. Saiki ben benange ora ruwet lan kabeh iso dadi jelas, monggo dirunut siji-siji wae. Sapa kuwi Semar? Semar kuwi salah sawijining tokoh mitologi ing kisah tanah Jawa. Jeneng lengkape Semar yaiku Bathara Ismaya, Bathara Iswara, Jurudyah Punta Prasanta Semar. Tokoh Semar dikisahno dadi pamomong uga penasehat para satriya ing crita Mahabharata lan Ramayana. Nanging jeneng Semar dhewe ora ana ning jero naskah asli crita Mahabharata lan Ramayana. Nek sampeyan ndelok film Mahabharata versi India, tokoh Semar lan uga Bagong Petruk Gareng kuwi ra ono. Artine apa? Artine yaiku Semar kuwi mung ana ning Jawa. Semar kuwi tokoh asli Jawa. Tokoh sing diciptakno dening para pujangga jaman dhisik lan sing duwe andil gedhe ing bentuk fisik Semar ing wayang purwa ora liya yaiku Sunan Kalijaga. Saka kene awake dhewe iso ngerteni yen tokoh Semar kuwi dudu menungsa, nanging wayang utawa tokoh sing dadi simbol isine jagat. Jenenge sanepan, mula kuwi ora nyata. Dadi yen ana makam Eyang Ismaya Jati utawa makam Semar ing Gunung Tidar, nun sewu iki menurutku rada aneh. Merga Semar kuwi dudu menungsa, masa ana kuburane. Umpamane dianggep jin uga tetep aneh, merga jin ora perlu digaekno kuburan. Jeneng Sabda Palon kuwi mulai dikenal lan populer nalika Serat Darma Gandul ditulis. Serat Darma Gandul kuwi tulisan sastra sing ditulis dening Ki Kalamwadi. Kalamwadi kuwi dudu jeneng asli nanging jeneng samaran sing artine anonimus. Kalam kuwi informasi, wadi kuwi artine rahasia. Dadi ora jelas wonge utawa anonimus. Jeneng Sabda Palon iki uga disebutake ing Serat Babat Pati sing kapan-kapan tak bahas ning video liyane. Saiki fokus ning Serat Darma Gandul. Serat Darma Gandul kuwi ditulis ing dina Setu Legi tanggal 23 Ruwah taun 1830 taun Jawa. Saka Candra Sengkalan Wuk Geneng Ngestinata yen dikonversi ing taun Masehi yaiku 16 Desember taun 1900 Masehi. Disebutno ing serat kuwi yen Sabda Palon ora trima nalika Prabu Brawijaya mlebu Islam lan gelem nampa Sunan Kalijaga nalika arep kula nuwun dakwah ing tanah Jawa. Ing serat kuwi uga katulis yen Sabda Palon mutung lan banjur ngilang lunga arah Mengetan. Sadurunge lunga, Sabda Palon sumpah yen arep balik maneh sakwise 500 taun. Taun ing ngendi bakal ana korupsi lan pralaya sing nerak pamrentahan. Sing dimaksud yaiku Nuswantara utawa Indonesia saiki. Ing kondisi sing kaya digambarake kuwi, Sabda Palon janji arep teka maneh lan nyapu agama Islam saka tanah Jawa lan balekno kejayaan agama Jawa sing ing kono diarani agama Budi. Yen diitung 500 taun saka taun bubare Majapahit ing taun 1478, mula ramalan kuwi bakal kedadian ing taun 1978. Pas ing taun kuwi ndelalah ana kedadian Gunung Semeru meledos. Mula ing taun kuwi akeh sing nyangkutno kedadian pralaya kuwi karo ramalan iki. Lan tibake ora mung taun iku tok, kait taun 1978 nganti sakprene. Angger ana pralaya, mbuh kuwi lindu, montor mabur ceblok utawa gunung meledos, mesti njur disangkutno karo kisah Sabda Palon nagih janji. Kenapa kok iso ngono? Ya mergo ramalan kuwi ancen topik sing apik yen digawe konten. Kenapa Ki Kalamwadi minangka pengarang serat kuwi kok iso nulis kaya ngono? Lan apa cerita kuwi iso dadi rujukan sejarah? Iki sing perlu diwedhar.
Yen Serat Darmo Gandul kuwi ditulis ing taun 1900, mula ana selisih wektu 442 taun karo apa sing diceritakno ing serat kuwi. Iki padha karo contone aku nulis prasasti utawa diari ing taun 2012, ning sing tak critakno ing diari kuwi yaiku cerita sing kedadian ing taun 1580. Apa iso tulisanku kuwi dadi rujukan? Mestine nek sastra ya oleh wae, nanging nek kanggo studi sejarah ya ora masuk blas. Mula para ahli sejarah nganti saiki uga ora ana sing dadekno Serat Darmo Gandul iki kanggo dadi materi historis. Dadi apa motive iki Kalamwadi nulis Serat Darmo Gandul? Iso wae iki minangka bentuk kritike dheweke marang kondisi wong Jawa nalika kuwi. Senajan cerita ing serat kuwi ketara tendensine kanggo nyerang Wali Songo lan Demak, nanging menawa wae nalika kuwi pancen akeh wong Jawa sing wis ilang Jawane, mulai katut budaya Londo lan Arab. Banjur kenapa kok sing dikritik ora Londo? Kenapa kok Islam? Sebab Islam lan Jawa nalika kuwi wis ora iso dipisah. Saelek-eleke wong Jawa jaman kuwi senajan ora salat nanging tetep emoh yen kon melu kepercayaan liyane. Islam wis dadi identitas wong Jawa. Identitas Islam Jawa lan Jawa Islam iki ndadekno Walanda sing pengin suwe nancepno kuasane ing Nuswantara dadi rada ketir-ketir. Sebab Walanda isih trauma marang perang Diponegoro ing taun 1820 nganti 1830. Ing ngendi ing perang sing diarani Perang Sabil kuwi Londo akeh kelangan bondo lan uga nyawa pasukane. Iki nek kedadian maneh Londo iso kukut tenan. Lan sawise perang kuwi senajan Pangeran Diponegoro wis dirangket kanthi licik dening Walanda, nanging cerita-cerita kepahlawanan lan kasekten kubu Pangeran Diponegoro lan para pendereke mulai akeh dikemas dadi mitos sing dipercayani. Mula kanggo nandingi mitos iki, Londo uga kudu nggawe mitos anyar. Lan pungkasane lair sawijining sastra sing kawentar kuwi yaiku Serat Darmo Gandul minangka sastra tandingan. Cerita ing Serat Darmo Gandul iki jan uga ora original. Miturut Profesor Drewes ing bukune sing judule The Struggle Between Javanism and Islam as Illustrated by the Serat Darmo Gandul, nyebutake yen Darmo Gandul kuwi alur cerita intine padha karo cerita ing Babad Kadiri. Nanging Babad Kediri utawa Babad Kadiri iki kurang populer, mula banjur diproduksi ulang ing Serat Darmo Gandul. Iki ya kaya dene lagune Mas Anang sing kurang terkenal nalika dinyanyekno dhewe, nanging iso dadi moncer nalika dinyanyekno Firsa. Ku lelakimu. Babad Kediri kuwi sing nulis sapa? Sing nulis yaiku Mas Ngabehi Purbawijaya. Sing ngaku yen dheweke jan ora ngerti babagan sejarah Kediri, nanging sumber tulisane miturut dheweke yaiku saka jin sing jenenge Kyai Buta Locaya lewat perantara utawa medium Ki Dirmakanda lan Ki Sondong. Babad Kediri ditulis ing taun 1832, rong taun persis sakwise perang Diponegoro. Dadi ketok banget yen ana usaha sing sistematis lan masif saka pamarentah Londo kanggo gawe counter isu ing babagan iki. Mergo yen Islam lan Jawa wis sawiji, mula iki iso dadi ancaman sing gedhe kanggo Walanda. Islam dan Jawa bersatu tak bisa dikalahkan. Cerita iki banjur nyampur karo cerita liyane lan dadi rujukan cerita Syekh Subakir ing Gunung Tidar. Dadi ceritane berkembang. Tokoh sing diadepi Syekh Subakir nalika ngrukyah utawa ngruwat tanah Jawa ing Gunung Tidar kecampur karo cerita Sabda Palon sing ana ing Serat Darmo Gandul iki. Salah kaprah iki uga diterusake ing papan liyane yaiku ing Candi Cetha. Ing endi nalika Candi Cetha direstorasi dening pemerintahan Orba ing taun 1970-an. Tokoh Sabda Palon, Naya Genggong lan Prabu Brawijaya diuripno maneh lewat Reca Siwa sing inspirasine saka Serat Darmo Gandul kuwi mau. Saiki yen sing ditemoni Syekh Subakir ing Gunung Tidar kuwi dudu Sabda Palon, uga dudu Semar utawa Ismaya Jati. Banjur sapa tokoh sing ditemoni kuwi? Kanggo njawab pitakonan iki, monggo dilanjut anggone nyemak. Sadurunge Islam dadi agama mayoritas ing Indonesia, tanah Jawa ngalami pirang-pirang fase teologi, mulai saka Kapitayan, banjur kenal Hindu, Buddha, lan uga Tantrayana. Tantrayana, menawa akeh sing durung krungu agama iki, nanging tibake Tantrayana kuwi justru pernah dadi agama sing paling dominan ing tanah Jawa.
Islam dhewe tibake uga wis mulai mlebu ing Nuswantara ora mung ing jaman Wali Songo lan Demak, nanging malah 500 taun sadurunge Demak ngadeg. Salah siji buktine yaiku makam kuno Fatimah binti Maimun sing ana ing Desa Leran, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Ing kono katulis Makbaroh Syahidah Fatimah binti Maimun. Makbaroh kuwi kuburan, Syahidah kuwi wong wadon sing mati syahid. Tanggal sedone yaiku katulis ing taun 475 Hijriah utawa 1082 Masehi. Iki sak periode karo kekhalifahan Abbasiyah nalika pusat pemerintahane ana ing Baghdad. Lan ing Jawa berarti ing jaman kerajaan Kediri utawa Panjalu. Yen Islam wis mulai mlebu ing Indonesia ing abad iki, nanging kenapa perkembangane ora iso pesat? Menurutku ana 3 faktor. Faktor kaping pisanan yaiku metode dakwah sing dienggo ing jaman kuwi menawa ora cocok karo kondisi wong Jawa jaman semono utawa durung sistematis. Faktor kaping pindho yaiku kondisi politik ing Jawa wektu kuwi ancen keras, durung stabil lan isih sering ana ontran-ontran. Lan faktor sing kaping 3 yaiku kepercayaan raja-raja lan danyang-danyang ing jaman kuwi ancen durung ngidini tekane agama anyar. Faktor kaping 3 iki sing arep tak bahas lan ana gandeng rentenge karo sekte Tantrayana sing durung akeh dingerteni. Wis tak critakno sadurunge nalika ana imigran sing asale saka Yaman, Arab, Persia lan Cina sing nggawa agama Islam ing tanah Jawa, akeh sing padha ilang lan mati. Lan sakwise Syekh Subakir mrene ngruwat tanah Jawa nembe situasi dadi kondusif. Pitakonan sing kudu tak jawab yaiku sapa sing mateni wong-wong kuwi? Apa iso dedemit kuwi mangan menungso? Jawabane ora iso. Jin ora iso mangan menungso, nanging nek mateni iso, yaiku nalika jine kolaborasi karo menungso liyane. Babagan iki senajan dianggap kuno, nanging isih sering ditemoni ing jaman saiki. Nek awakmu ora percaya, contoh gampange yaiku teluh utawa santet. Santet kuwi bentuk kolaborasi antarane jin lan menungso sing duwe mufakat jahat kanggo nyilakani menungso liya. Kondisi mistis sing kaya ngono kuwi kenthel banget ing Jawa nalika Jawa isih subur dipanggoni penganut sekte Tantrayana. Tantrayana utawa tantrisme yaiku sekte sing gabungno rong agama yaiku Buddha lan Hindu Siwa. Penganut sekte iki ancen terkenal ampuh lan kerep nglakoni ritual-ritual sing miturut wong jaman saiki dianggap aneh. Ritual iki jenenge Panca Makara Puja sing kasusun dening 5 ritual yaiku Madhya, Mamsa, Matsya, Mudra lan Maituna. Tantrayana kebagi dadi 2 aliran yaiku aliran Pangiwa lan aliran Panengen. Tujuane padha-padha golek moksa nanging carane beda. Aliran kiwa iki contone sing dilakoni calon arang lan aliran tengen iki kayata sing dilakoni Empu Barada, kaya sing dikisahno ing Serat Lontar Calon Arang. Cara nafsir ritual Pancamakara iki uga beda. Aliran tengen nglakoni madya kanthi sikap sing moderat lan ana ning tengah. Aliran kiwa kanthi cara mada utawa mabuk nganti ora sadar. Aliran tengen nglakoni mamsa kanthi mateni hawa nafsu lan ngunci panca indera. Aliran kiwa nafsiri mamsa kanthi cara mateni kewan, mangan daging lan ngombe geteh. Aliran tengen nglakoni matsya kanthi sikap luwes lan ora kaku nganggo cara yoga. Aliran kiwa nafsiri iki kanthi cara mangan iwak ben iso dadi luwes. Aliran tengen nglakoni mudra kanthi bukti tumindak lan tekad sing kuat. Aliran kiwa nafsiri iki kanthi cara nari utawa joget nganti lemes. Aliran tengen nglakoni maituna kanthi nyuwungna pikir. Aliran kiwa nafsiri iki kanthi cara nglakoni seks bebas kanthi bebarengan ben sakwise kuwi iso suwung. Saka rong aliran kuwi tibake sekte Tantrayana aliran kiwa luwih payu akeh ning Jawa timbang aliran tengen. Merga luwih gampang. Ing level sing luwih dhuwur, laku matja sing maune mung mangan iwak diunggahno levele dadi mangan iwak kembung utawa iwak buntal sing beracun. Laku mamsa sing maune mung mangan daging kewan diganti dadi daging menungso. Dadi ritual iki ana tumbale. Percaya yolah ora yolah, aliran Tantrayana iki mbiyen akeh dianut dening raja-raja ing tanah Jawa sadurunge era Demak. Buktine ana ing serat lan relief candi-candi sing tak sebutno mengko. Kanggo raja sing duwe donya lan kuwasa, pilihan Tantrayana kiwa mestine luwih gampang dilakoni, merga ana ragate. Tuku tuwak gampang,
mangan daging gampang, arep njoget gampang, nganti golek tumbal ya enteng wae. Nanging nek kanggo rakyat jelata, kuwi pilihan sing rada abot. Banjur apa sing dianut masyarakat umum nalika kuwi? Ora jelas, merga ora ana prasasti utawa candi sing nerangno spesifik babagan kuwi. Merga candi utawa relief kuwi menurutku uga representasi saka raja. Rakyat biasa mung iso manut wae karo rajane. Sing perlu dingerteni, aliran Tantrayana Kiwa utawa tengen iki beda karo Buddha lan Hindu sing awake dhewe kenal. Hindu Bali utawa umume wong Buddha sing ana ing Indonesia saiki kuwi beda karo aliran iki. Ketabat 15, sekte Tantrayana iki wis ora duwe pengikut maneh ing bumi Nuswantara. Merga nek saiki ancen sing dilakoni ya ora cocok karo norma sing ana ing Pancasila. Nanging nek mabuk, madon, dugem lan pesugihan kuwi yo tetep isih ana senajan ing KTP ketulis agamane Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu lan sapanunggalane. Salah siji papan sing dienggo ritual mirip aliran iki pernah akeh dilakoni wong-wong sing milih dalan peteng ing Gunung Kemukus. Papan sing saiki wis mulai ditata pemerintah daerah Sragen kanggo ngilangi perilaku sing slewah iki. Insyaallah tak bahas ing video liyane. Aliran Tantrayana iki jane ora asli Jawa, nanging asale saka India sing berkembang udakara taun 600 nganti 650 Masehi. Saka kono banjur nyebar ing akeh tlatah kayata Assam, Benggala lan banjur ning Indonesia sing diwiwiti saka Kerajaan Sriwijaya Palembang ing taun 684 Masehi. Ing Jawa, aliran iki mulai ketok nalika pamrentahan Empu Sendok ing Medang, Jawa Timur. Petunjuke yaiku ana ing kitab Sang Hyang Kamahayanikam sing ditulis ing abad 10 jaman Empu Sindok. Sawise nate ana konflik antarane dinasti Shailendra sing anut Buddha lan dinasti Sanjaya sing anut Hindu ing jaman Mataram kuno, kedadian iki ndadekno aliran Tantrayana dadi solusi sing paling cepet kanggo ngatasi konflik. Perkawinan rakyat pikatan sing agamane Hindu lan Pramodawardhani sing agamane Buddha uga menurutku dadi wiwitan sinkretisme rong kepercayaan iki. Kanggo awakmu sing durung kenal sapa rakyat pikatan lan Pramodawardhani, monggo dipirsani video babagan tokoh sing bangun Borobudur lan Prambanan iki ing video sadurunge. Linke ana ning deskripsi. Senajan Borobudur kuwi candi sing bercorak Buddha Mahayana, nanging ing candi iki uga iso ditemoni bukti yen aliran Tantrayana wis ana ing jaman iki, ing jaman Borobudur digawe. Buktine yaiku kegambar ing relief lan reca-reca Pancatathagata. Bukti liyane babagan Tantrayana iki uga ana ing reca Ganesha sing dadi koleksi Balai Pelestarian Cagar Budaya Yogyakarta. Reca iki digawe ing abad periode klasik utawa abad 10 udakara jaman Mataram kuno sadurunge pindah ning Jawa Timur. Perkembangan sekte iki saya tambah kuat nalika ing jaman kerajaan Singosari sing dipimpin dening Prabu Kertanegara. Wawasan politik sing dienggo Prabu Kertanegara uga nganggo wawasan Tantrayana iki. Ing sejarah politik kerajaan ing Jawa Timur, utamane ing pamrentahan Prabu Kertanegara, sering kedadian serangan-serangan kanggo ngambakno wilayah kekuasaan. Kondisi sing keras iki mergo ancen saka kepercayaan sing dianut uga keras. Ing ajaran Tantrayana, cara kanggo numpes angkara murka ya kudu nganggo angkara murka. Cara ngalahno nafsu ya kudu nganggo nafsu. Lan cara nguasai Nuswantara ya kudu nganggo perang. Mula ing jaman iki sapa wonge sing wani beda karo kepercayaane Kertanegara bakal disikat. Ora gumun yen Islam ing jaman iki ora iso tukul utawa paling ora angel tukul. Akeh disebutno ing artikel sejarah yen Prabu Kertanegara dipateni Jayakatuang nalika nglakoni pesta pora, mabuk lan madon. Yen awake dhewe paham aliran sing dianut Prabu Kertanegara, mestine awake dhewe paham yen Kertanegara ora lagi pesta, nanging lagi nglakoni ritual Pancamakara. Bukti-bukti yen aliran iki ngrembaka ing jaman Singosari iso ditemokno ing relief Candi Jago ing Malang lan Candi Jawi ing Pasuruan. Ing kono akeh kegambar relief Bhairawa. Sakwise Singosari, sekte iki ora ilang, nanging terus ana nganti pungkasan runtuhe Majapahit. Bukti yen aliran Tantrayana iki isih ana ing Majapahit justru iso ditemoni ing jero kitab Kakawin Sutasoma. Kitab iki menehi petunjuk yen Tantrayana isih akeh dianut kalangan kraton. Saliyane kuwi, Sutasoma uga menehi piweling babagan kerukunan sing ditujokno kanggo anak turune Hayam Wuruk ben ora cerah.
Bhinneka Tunggal Ika kuwi asale saka kitab iki. Nanging sakwise Hayam Wuruk seda ing taun 1389, ora ana penerus sing mumpuni kanggo nerusno kejayaan Majapahit. Nalika Syekh Subakir teka ing Jawa udakara taun 1413, kondisi Jawa sing isih ana ing sangisore pemerintahan Majapahit nembe morat-marit lan horor. Mawa tipak perang Paregreg isih akeh sing murup. Perang Paregreg sing kedadian ing taun 1404 nganti 1406 ndadekno wong sing ora salah melu dadi korban lan kuwi akeh. Perang Paregreg kuwi perang saudara antarane Kraton Majapahit Wetan lan Kraton Kulon. Para utusan Cina sing dipimpin Cheng Ho kanggo nyatet kondisi ing Majapahit uga akeh sing dadi korban senajan ora salah. Kondisi ngono kuwi ndadekno masyarakat dadi chaos. Bayanganku mirip-mirip kaya kedadian ing taun 98 utawa luwih parah meneh kaya dene kondisi Irak nalika ditinggal Saddam Hussein. Dadi apa sing dadi penyebab para imigran Islam ing Jawa kuwi mati? Menurutku salah sijine ya kondisi konflik iki. Jenenge kondisi konflik mula mestine ora 100% aman. Apa meneh yen wong kuwi dudu saka salah siji kubu. Mesine iki iso dienggo ajar titis. Ing kondisi sing kaya ngono kuwi mau, sosok Syekh Subakir mecungul lan mulai ngruwat tanah Jawa. Buka dalan kanggo siar Islam. Jin-jin, danyang lan para guru tantrayana aliran kiwa sing kuat mulai ditekani siji-siji. Saka penjelasan sing dawa kuwi mau iso dingerteni yen sing duel karo Syekh Subakir ing Gunung Tidar kuwi dudu Sabda Palon utawa Semar, nanging yaiku dedengkot tantrayana kiwa. Sapa jenenge ora dingerteni, nanging sing jelas kuwi dudu Semar utawa Sabda Palon kaya ing crita Darma Gandul. Sakwise Syekh Subakir makoni tanah Jawa ing puncak Gunung Tidar, sabanjure kondisi Jawa dadi kondusif, dadi stabil. Hindu iso urip, Buddha iso urip, Islam iso urip, Kristen iso urip, lan Konghucu uga iso urip. Kabeh iso urip ning kene. Dadi paku tanah Jawa kuwi artine ora kok mbiyen tanah Jawa mobat mabit kegawa ombak. Nanging artine Jawa sing maune ora kondusif ing periode pungkasan Majapahit dadi papan sing kondusif maneh, dadi nyaman maneh kanggo dipanggoni bebarengan. Senajan beda nanging tetep sawiji utawa Bhinneka Tunggal Ika. Iki semboyan sing saiki dadi pedoman bangsane awake dhewe. Semboyan sing justru dijupuk saka kitab Kakawin Sotasoma, kitab sing nerangno eksistensi sekte Tantrayana iki. Dadi ancen sesepuh awake dhewe iku ket para wali nganti para perintis kemerdekaan kuwi ancen pinter-pinter. Iso njupuk sing apik saka wektu kepungkur lan iso mbuwang sing ora perlu diterusno. Entuk iwake ning ora nggawe budhek banyune. Syekh Subakir lan para wali sabanjure uga ora mbuwang lan tetep ngurmati budaya sing dianggep apik, nanging tegas lan merangi budaya sing ngrugekno liyan lan ora cocok karo rasa kamanungsan. Sing elek dibuang, sing apik diterusno. Tumbalan sapanunggalane dibuang, nanging acara mangan-mangane tetep dilestarekno. Sajen sing maune ora kepangan diubah dadi suguhan sing iso dipangan menungsa sing isih urip. Budaya mabuk uga dibuang, nanging acara ngombene diganti karo ngombe kopi utawa teh. Saka kene, pungkasane awake dhewe iso luwih jelas maknani yen anane pralaya kuwi dudu merga Sabda Palon nagih janji, nanging kuwi minangka piweling saka pangeran marang awake dhewe kabeh, ben awake dhewe gelem sinau urip sing luwih apik lan gelem akrab karo alam. Ing kono mesine uga akeh ilmu. Salah sijine yaiku ilmu mitigasi bencana. Lan sing perlu dieling, awake dhewe diutus kanggo duwe pikiran sing apik utawa husnudon marang pangeran. Yen ana wong sing gawe konten sing isine ngramal bakal ana pralaya lan ditonton jutaan wong lan banjur diamini, ora gumun yen kuwi iso nekakno pralaya tenan. Merga kuwi dadi dongane wong akeh lan pangeran bakal ngabulno apa sing dipikirno wong akeh. Istilah Jawane tumus. Mula muga-muga video sing tak gawe iki iso dadi video tolak balak. Kaping pindho, senajan sing disampaikno Sabda Palon ing Serat Darma Gandul kuwi mung sastra, nanging menurutku ana babagan sing masuk akal.
yaiku masalah korupsi lan intoleransi. Nalika korupsi wis mulai akeh dilakoni para pejabat, iki uga iso ndadekno pralaya sosial. Bakul ngurangi timbangan ya padha ae. Kuwi cikal bakal korupsi sing luwih gedhe. Mula kanggo kabeh sing nonton video iki, ayo padha ngusahani ngilangi perilaku kuwi. Saiki babagan intoleransi. Ramalan Sabda Palon iki uga masuk akal. Yen akeh wong Islam mulai kerasukan paham intoleran, iki iso ndadekno wong awam dadi wegah marang Islam. Dadi nek wis ngono, sing rusak Islam akhire dudu saka wong sak njabane Islam, lan uga dudu Sabda Palon, nanging justru wong Islam dhewe. Aja nganti negarane awake dhewe dadi rusak kaya Suriah utawa Irak mergo paham sing salah. Semono uga kanggo wong Kristen, Katolik, Hindu, Buddha lan Konghucu, mesine uga padha ae. Kudu iso rukun kabeh lan ngajeni marang liyan. Mergo radikalisme iku iso tukul ing agama apa ae. Carane ngajeni ya ora njur nyampur agama siji lan liyane kayata aliran Tantrayana, nanging cukup ngormati lan tansah padha nyengkuyung lan tulung tinulung wae. Yen awake dhewe ora dulur sak agama, paling ora awake dhewe iki isih dulur sak negara lan dulur ing kamanungsan. Aku yakin sampeyan nek ketemu padha wong Indonesiane ning luar negeri utawa ning bandara, mesine seneng banget lan cepet akrab senajan beda agama. Sing mbok takonke paling yo saking pundi, Pak? Dudu kok agamane jenengan napa, Pak? Rasa bungah ketemu dulur sak negara kuwi bukti nek awake dhewe isih ana ikatan cinta. Wis iku wae sing iso tak sampekno, muga-muga ana manfaate. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.